Sugeng enjang ibu. Assalamualaikum. Sami sehat ibu nggih. Bubure terus nggih ibu nggih. Salam sehat selalu. Semoga kesehatan dan keberkahan senantiasa menyertai panjenengan sedoyo. Nyawiji malih wonten YouTube channel Cerita Batas Desa. Wonten enjing menika panjenengan sedoyo, monggo kula dherekaken wonten Kalurahan Bojong. Monggo panjenengan sedoyo saged lenggah wonten ngajeng sareng-sareng kula dherekaken. Monggo rakyat sedoyo. Sugeng enjang ibu. Assalamualaikum. Sami sehat ibu nggih. Bubure tas nggih ibu nggih. Kulo di ma'am mriki bu sekawan.
Matur suwun Ibu nggih. Mulai pun riyen sadyan bubur ancer-anceripun awit taun pinten iki. Corona pertama nggih. Ya. Langsung momen. Soale nang mbok wes niku. Nggih. Berarti kalau riyen napa waktu Covid niku gawes sering niki bubur ayam Mbak Siti iki ambak nggih. Menawi niki Mbak dereipun pedukuan pundi nggih mriki? Pedukuan 11 Bojong Wetan. Kalurahan Bojong. Rakyat sedaya niki bubur ayam Mbak Siti posisinipun wonten Padukuan 11 utawi Padukuan Bojong Wetan Kalurahan Bojong Kapanewon Panjatan. Wonten mriki namung bubur mawon Ibu nggih. Namung bubur mawon. Biasanipun bikakipun enjing awet jam pinten Ibu? Jam gansal nggih. Nah niki wau kan kula sowan mriki nembe jam tujuan nggih. Tapi posisine pun sampun telas nggih. Rakyat sedaya menawi hari libur awit jam kancal tugi jam 7 niku sampun kathah ingkang kelas wonten mriki. Ibu menawi napa buburipun iki kan raosipun benten nggih kalih bubur Jakarta napa bubur pundi. Niku asli bumbu saking Kalurahan Bojong. Asli Bojong nggih. Menawi anu Bu, kan raosipun santene kan benten niku wau. Niki ngagem klopo mriki napa ngagem napa Bu? Klopo mriki. Klopo mriki nggih. Nggih, klopo asli. Oh. Wonten Bojong niku ada varietas kelapa Bojong bulat. Niki Mbak Siti anggenipun damel santen kagem bubur menika ngagem sari santen kelapa Bojong bulat. Estu niki mboten ajeng ngluweh-ngluweh nggih. Kelapa Bojong bulat menika santenipun nggih. Oh nggih. Wonten Bojong Wetan menika santenipun ngagem kelapa Bojong bulat.
insya Allah raosipun benten. Nah, ibu niki menawi panjenengan tiga niki tiap hari tiga nopo wonten hari-hari tertentu ingkang mboten sate ya? Tiap hari tiga. Tiap hari tiga. Oh. Terus mboten enten Setu nopo Rabu enten libur mboten enten. Niki wau kan jenengan ngendikan jam gansal sampun bika nggih Bu nggih. Sak derengipun jam gansal berarti sampun sedayanipun sampun disiapkan nggih. Nah niku ngapunten jenengan mulai anggenipun persiapan niku jam pinten Ibu? Mulai persiapan jam 2. Jam 2 nggih. Iya. Jam 2. Niki piyambakan apa enten-enten? Piyambakan. Piyambakan. Oh, siap-siap. Berarti enjing kados napa niku ubo rampe kerupuk kacangan niku sampun anu nggih sampun cuma wis nggih. Wah, ini fresh banget ya Bu. Kan niku le masak fresh. Fresh masak setiap malam itu. Pagi? Oh, malah pagi nggih. Kalih niku wau nggih Bu nggih. Santenipun ngagem santen kelapa bojong bulat nggih. Saking kelapa mriki kan nggih Bu nggih. Nanti ngagem kelapa ingkang wonten sekitaran dalemipun Ibu. Kelapa bojong bulat nggih Bu nggih. Brayat sedaya, Mbak Siti menika ndamelipun santen kagem bubur niku ngagem kelapa saking lingkungan wonten sekitar Kalurahan Bojong menika kagungan varietas kelapa bojong bulat nggih. Niku kandunganipun VCO benten kalih bibit kelapa saking varietas sanesipun dados raosipun insyaallah majas. Niku wau santenipun berarti enjing fresh nggih Bu nggih. Fresh. Fresh nggih alhamdulillah. Ibu pangapunten Bu. Menawi niki kan sadian wonten mriki. Mbok pilih enten pesenan niku napa nampi pesanan mboten Ibu? Nggih, nampi. Nampi pesanan niki. Oh. Rakyat sedaya niki buburipun Mbak Siti saged nampi pesanan nggih. Monggo panjenengan sedaya ingkang sanjang Kalurahan Bojong, Kalurahan Pleret, Kalurahan Galongan saking arah bendungan menika mengidul tepatipun wonten pertigaan Pakai Jamal. Pertigaan Pakai Jamal mangke nggih. Rakyat sedaya saged belok ke arah barat mangke wonten ler mergi. Ampun kesupen nggih, bubur ayam Bu Siti. Padukuan 11 utawi padukuan Bojong Wetan Kalurahan Bojong Kapanewon Panjenengan. Mbak Siti pangapunten niki wau buburipun sampun telas nggih. Pangapunten ganggu wektalipun anggenipun jenengan sadeyan. Matur nuwun sanget kula sampun diparingi bubur. Alhamdulillah raosipun majas, Mbak. Pangapunten Mbak Siti niki wau kula sampun bubur ayamipun sekawan. Dadosipun pinten nggih? Kalih dasa. Kalih dasa. Rakyat sedaya wonten bubur ayam Mbak Siti satu porsinipun Rp1.000 panjenengan saged dahar wonten mriki napa dibungkus nggih saged. Nggih pun Mbak Siti matur nuwun sanget nggih pangapunten ganggu wekdalipun. Mugi-mugi satyanipun jenengan saged laris manis. Mbak Siti tansah pinaringan kesehatan panjang umur berkah barokah sedayanipun. Ngeten mawon nggih Mbak nggih. Matur sembah nuwun Mbak Siti. Pangapunten kathah lepate. Nggih sugeng enjang Mbak. Assalamualaikum.
cerita batas desa niki wau panjenengan sedoyo sampun kula dherekaken wonten bubur ayam Mbak Siti padukuan Bojong Wetan Kalurahan Bojong Kapanewon Panjatan Kabupaten Kulon Progo. Matur sembah nuwun sampun nyawiji wonten YouTube channel cerita batas desa. Mugi-mugi kesehatan keberkahan senantiasa menyertai panjenengan sedoyo. Cekap semanten matur nuwun, salam sehat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.